Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kajengaken adicara ingkang angka 3 sambutan saking pengasuh tipiki Darussalam ingkang kula aturaken dumateng Bapak Ma'ruf wekdal panggenan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lahadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ala ma ba'utsu ila al-insi wal jinni kafa. Ash-shalatu wa sayidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratil muhtaramin para alim ulama ingkang tansah kula mulyakaken. Lagu langgung panjenipun Cak Udin ingkang tansah kita antu-antu maidhasanipun dan doaipun wonten pangarsanipun Bapak Kiai Sururi Bapak Kiai Haji Sujari ingkang tansah kula hormati ugi panjenipun ingkang tansah kula hormati ugi dumateng Bapak Kepala Desa Kembang Sari Bapak Mujianto telandahipun ikan tasah kalau hormati ugi wonten pangarsanipun rincang-rincang kula les bumi ikan tasah kalau hormati ugi wonten katlupen dateng katang-katang kula kuperbana ikan tasah kalau hormati ugi sedaya poro wali santri bapak ibu hadirin ingkang hadir wonten majelis punika ingkang mboten kalos bapak setunggalipun ingkang tansah kula hormati ugi kaping sepindhah semoga kita tansah mujiaken rasa puji syukur wonten ngarsa dalam Allah SWT ingkang tansah maringi pinten-pinten karahmatan kanikmatan hidayah serta inayah datang kita sedaya sehingga ing dalem punika kita tansah dipun paringi pinten-pinten karahmatan kan ibadan hidayah serta inayah datang kita sedaya sehingga kula lampahan yang sedaya saged makempal manunggal wonten majelis dalam rangka akhirus sanah TPQ ke-15 TPQ Darussalam mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya doa panjenengan sedaya dosaken sak mangke adik-adik TPQ Darussalam dosaken kagungan ilmu ingkang manfaat barokah dunia maupun akhirat sak mangke amin Allahumma amin. Salawat dan salam semoga kita katuh datang juga tuh Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita cadang-cadang syafa'atipun wiwit dunya dumugi amal kiamat samangke amin Allahumma amin. Salajengipun kalau menyangka wakil saking rincang-rincang guru-guru ngaji ngaturaken kuwi matur nuwun dhateng wisipun dhateng wali santri lumantar datang sedaya masyarakat ingkang sampun wiyantu kegiatan punika ngantos mekanten wujudipun saking pribadi manah kula lan rencang-rencang kula guru-guru ngaji ngaturaken gumatur tanpa upami namun saged ndongaaken mugi-mugi perjuanganipun panjenengan sedaya anggenipun lurah dan putra wayah wonten ing TPQ Darussalam samangke saged tercipta putra-putra ingkang soleh lan soliha amin Allahumma amin. Soho kanthi lumantar kula kemalih anggenipun kula sakadang kula wentah putra telawaipun panjenengan sedaya salebetipun setunggal taun mesti kemawon tasah kekirangan saking rencang-rencang kula dereng dadosaken puasi para wali santri kados mekanten ingkang saged kula sak rencang aturaken dhateng putra wayahipun panjenengan sedaya kirang langkung saestu kawula sakadang nyuwun pangapunten sak kadhakarepun ugi namung anggenipun wonten kegiatan punika wonten akhirus sanah punika sampun lumampah kanthi sae walaupun sederhana tiap setunggal tahun mesti kemawon saking sedaya pengurusan darah dipulihkan datang sedaya masyarakat khususipun para wali santri tiap tahun ngawontenaken pengawasan akhirus sanah mugi-mugi
taun ingkang badhe dipun taun ingkang ajeng dugi samangke saged kita ayahi sarang-sarang malih kados dalu ing punika. Soho kalau namung derek titip dateng sedaya bapak ibu wali santri, semoga kita sarang-sarang pilih panjenengan sedaya awujudaken dukung dateng sedaya putra wayah kersoho derek kula derek ngaos wonten TPG termasuk panjenengan nggih derek berjuang wonten ing agami nggih mula tanpa panjenengan sedaya tanpa dono panjenengan sedaya gak mungkin putra wayah panjenengan boten saged ngaji. Kersa bocah ngaji ning nggih kirang dados. Mula tiga punika kita cepengi sarang-sarang. Ingkang sepindah lare punika kersa ngaji nggih kedah dipun dukung dhateng guru. Ning ana cah ngaji ana gurune wong tuwa gak ndukung nggih boten saged. Dados tiga-tiga kala wau kita perhatosan yang saestu kedah kumpak kados to yang mbak punika kados suku utawa tangan punika menawi sing tengen gatel sing kiwa nggih ngukurake sing kiwa gatel sing tengen ngukurake niku sing diane kumpak. Mula monggo ing akhir sanah punika sak mangke sak bibaripun pengaosan punika mlebet selongkah dipun melebet puasa putra wayah panjenengan monggo kita sarang-sarang dipun ajari inggih punika puasa ing wulan Ramadan lajeng sak bibaripun sak mangke puasa sampun rampung sawulan sak mangke dipun bikak malih wonten ing acara insyaallah wonten pengawasan NU-nan wonten pejaten jewa niku halal bihalal sak mangke dipun badhe ngaturi Bapak Kiai Haji Yusuf Hudori saking Tegarjo. Mugi-mugi mboten wonten alangan sumangga mawon. Lajeng sabibaripun pengaosan kita bikak malih pengaosan TPK. TPK ini pun bikak malih. Sak mangke menawi TPK punika kita bikak kagem lari-lari ngaji, ya monggo kula katur dhateng sedaya kemawon Bapak Ibu kula suwun doaipun nggih dipun suwun spotipun perintah dateng sedaya putra wayah dong masane ngaji nggih apa nggih disuruh ngaji kula dateng Pak Mahrodin sak rencang kula gantosan kadang tiang niku keperluane wonten-wonten sak nggih kadang saged tugas iki kadang mboten tapi kula berusaha kali Pak Rodin setiap ngaji saged enten sing ngisi nggih sak akhiripun ing wedal punika kula pribadi adalah Pak Rodin ngaturaken maturun sanget dateng Bapak Ibu sedaya pambiyantunipun kados ingkang kula aturaken wau ingkang ajeng kirang langkung sanging kawula dateng Pak Mahrodin selami setunggal tahun nyiwun pangapunten sak kathahipun saking manah kula kersa nggih ngapurani kula nggih sawali santri purun nggih menawi kula tasih kirang genipun kula wentah putra panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun niku sang kula dalam Pak Mahrodin matur suwun kanthi ngapur-ngapur punika mugi-mugi kita sak mangke putra wayah kita dadosaken putra ingkang soleh lan solihah amin Allahumma amin sak mangke sak bibaripun Allah Pak Lurah ajeng Pak Istakhori dipun terasaken Cak Udin semoga kita di katonaken ngendikanipun kagem putra wayah kita saha dateng kita sedaya anggenipun lumampah wonten ngalam donya duwin saderengipun kita dipun pundhut dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kira langkung saking kula saking awar mesti kemawon kathah atur kula ingkang boten pas saking pribadi kula nyuwun pangapunten sak kathah ing lahir. Wa billahi taufiq wal wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunggap adicara ingkang angka sekawan sambutan saking Bapak Wali Santri ingkang badhe kelataraken dumateng Bapak Istakhori wekdal panggenan kala aturaken semangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'inu ala umri dunya wa din wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin
Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Ulama annal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Sururi tansah kawula ta'zimi. Wonten ngarsanipun Bapak Kiai Haji Sujari ugi tansah kawula ta'zimi. Wonten ngarsanipun Bapak Lurah sedaya Bapak perangkatipun ugi tansah kawula mulyakaken. Mboten kata lumpen panjenenganipun Cak Afaluddin GD Mualif Ketua Lesbumi PBNU Yogyakarta yang tansah kawula ajeng-ajeng berkah doaipun. Sedaya Bapak Ibu Wali Santri TPQ Darussalam Dusun Pejaten Desa Kembaring tansah cinta ketimana. Ugi mboten kata lumpen saking kadang kawula grup robaneng saking Tanggul Angin Manunggal Ati ingkang sareng-sareng saged ngregengaken swasana dalu menika ugi dateng seniman sabangkih para kadang-kadang seniman grup wayang beber iketan sah kawula mulyakaken. Sedaya tamu undangan Bapak Ibu sedaya warga kadang tarno muda ing tansah kawula mulyakaken. Minangka ukala mukadimah semoga kati sareng-sareng ngaturaken rasa syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing kalodhangan dalu menika sampun paring pinten-pinten kanikmatan, karahmatan, taufik sarta hidayah. Ika sampun kabarengaken datang panjenengan sedaya duwin kula pamit sumangga. Kita panjenengan tansah pantes paring pangalembana datang Allah Subhanahu wa taala kanthi kawijil bikale beti tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Rahmatullah salamun Allah. Mugi tansah kunjuk mawantu-wantu wonten junjungan taun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang saestupun ajeng-ajeng syafaatipun saking dunya ngantos dumugunipun wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat Bapak Ibu muslimin wal muslimat rahimakumullah, kepareng kawula lumrah batur kula minangka wakil saking santriwan-santriwati utawi wali santri Dusun Pejaten TPQ Darussalam. Nyuwun pangapunten Pak, wong kula nggih anake dereng ngaos. Dadi kula bingung niki Pak Lurah sing matur. Nggih. Mobilis samangke kula matur kathah teh sekedhik kathah kelepatan mboten pas ingkang dados kersanipun Bapak Pengasuh, mboten pas ingkang dados kersanipun para bapak ibu kagem wali santri kula nyuwun pangapunten kathah. Sepisan kula minangka wakil saking wali santri TPQ Darussalam Dusun Pejaten. Boten kata lupen ngaturaken gunging panuwun dateng panjenengan Bapak Ma'ruf Bapak Mahrotin sadangunipun setunggal tahun ingkang sampun didik, ingkang sampun gulawentah, ingkang sampun paring pangertosan kangge generasi penerus nggih menapa ingkang pangertosan ilmu agama dados selantaran landasan takarup datang Allah. Alhamdulillah ngaturaken gunging panuwun Pak Ma'ruf Pak Mahrotin lamun kumugi samangke kangge generasi penerus santriwan santriwati khusus kangge wonten ing Dusun Pejaten tansah ndadosaken estafet kangge kemajuan negara Indonesia utawi agami Islam. Ingkang salajengipun kula minangka wakil saking wali santri mobilis saking Bapak Ma'ruf kesuh kesel kula kinten sedaya TPQ kirang langkung pinten Pak Ma'ruf 15 tahun dengan sejumlah santriwan santriwati 18 nggih 30 nggih kula kinten nggih ana sing kepenak nggih pun paring pangertosan ana sing jan angel ana sing jan biying la kula kinten sumangga kula nyuwun niki kangge Pak Ma'ruf kangge Bapak Mahrotin kula suwun kanthi kesadaranipun. Nggih pancen bocah niku nggih kaya ngono nika nggih. Nyun sewu kadang nyun sewu wong sepuh tansah krumah tasih ngungkuli bocah niki tingkah lakune Pak Ma'ruf. Tansah kok ijeh TPQ ijeh kanak-kanak kadang dilawi kadang palah guyon kadang palah ngguyu. Lah sing penting niki sedaya kagem perjuangan agama Islam.
insya Allah sak mangke Allah paring gampil angipun didik panjang sedoyo. Kula donga-donga akan sedoyo perjuangan panjenengan kan pun aturakan datang putra santriwan santriwati dadosaken berkah ingkang sae. Kula mboten saged ngaturi puno-punopo namung saged kula saged dedonga dhateng Allah jazakumullah asana jaza angkasiro. Mugi-mugi kanthi labet panjenengan paring pangertosan didik dhateng putra wayah kagem santriwan santriwati Allah tansah paring piwas ingkang langkung sae. Nggih. Kejawen saya menika sedaya bapak-bapak ibu-ibu kula nyuwun. Nggih. Niki kula kinten kadang-kadang nyuwun pamten nggih Pak Ibu. Kadang dong wangsul lapor dong orang ngaji kan boten ngertos jenengan dukung sama ke keluhan panjenengan kedah mangertos anak nyong kok orang ngaji kadang bali nesu niki ampun dibelo nggih Pak nyumpang ampun nggih Bu iku tuh kan ngertos permasalahan iki sing biyen ke kula kinten ya mesti putra jelas sedaya nggih dadi kula menawa nek rada diseneni kalau Pak Maruf nggih rada dikithik rada di paringi swara sing seru ya aja dibelo. Nggih, dadi dikandani meneh. Sesuk aja nakal nok nang. Dadi kok Pak Maruf den tak nesu. Sing kudune tempat pendidikan sok iman-iman semuje cilik, sok men dadi putra sing salehah, sok supaya men pinter. Nggih, dadi nek mari pas wangsul rada nangis, rada ngembem-ngembem kok malah kenang apa nok dinganu Pak Maruf. Ora sah ngaji sesuk. Daripada ngaji gusur ae timbang ngene, ani kan mboten bener. Pun niki kalau tak jelasake niki kadang niki jane kula ya ora luwes niki matur ngaten niki dadi kula ya dituwake nang masyarakat makili santri napa wali santri dadi kok ya tak tekaake dadi monggo saing dukung mendukung sing apik didukung tambahi sing durung apik ya didukung dibenahi ngaten nggih dadi kula niki betul-betul perlu matur kata-kata jane nggih rada akeh niki niki pedal sampun sak menawi dalu mung sekedhik mawon nggih pewanti kula semoga datang bapak ibu khusus kanggem putranipun monggo dipun gerakan keng saestu nggih niki akhiru sana uti hafla akhiru sana dikurangi tutup buku mboten Pak Pak Maruf mau wis matur dadi niki senajan wis tutupan insyaallah sok sawal dikawiti meneh nggih dipun bentuk dipun napa nggih setel masalah kerukunan wau pun diaturake datang Pak Maruf kerukunan ibaratnya kaya dene tangan kiwa lan tangan tengen sing kiwa gatel sing tengen ngukur sing tengen gatel sing kiwa ngukur abur ngantes kaya kuping Pak nggih kuping blas cepak ora tau petuk niki sing jenis sedulur kan mboten sae nggih sekedhik mawon nggih lah monggo niki masalah aturipun Bapak pengasuh TP kita salam niki sithik ning inti nggih niki ora mentok kanggo kerukunan tim masyarakat kabeh tonggo sedulur kabeh rukun niku pancen penting nggih rukun niku pancen penting sembarang nek rukun insyaallah jalan berjalan dengan lancar insyaallah adem ayam tentrem amin Allahumma amin nggih sekedhik ngetemawon kula minangka wakil saking sedaya wali santri kathah kelepatan kathah kekirangan kula wangsuli malih semoga taun ingkang pun badhe ajengaken dipun sematakan malih nggih ingkang supados samakeh kagem meladasan generasi masyarakat wonten ing dusun Pejaten kusipun para bapak sopir buah hati wal hadirat bismillah wal bismillah rahimakumullah sekedik kula matur kathah kelepatan kathah kekirangan jumpa peteng kathah kafahuna koli langkum mingkum wal afwa mingkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah kerajengaken adicara ingkang angka gangsal sambutan saking Bapak Kepala Desa dumateng Bapak Mujianto wekdal panggilan kula aturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hadirotal muktaromin para alim, para ulama, para kiai, imam masjid, imam musola, guru-guru ngaos, bobo haji, ibu haji, langkung-langkung datang panjenenganipun Cak Awaludin utawi Gus Udin ingkang saking Ngayogyakarta Hadiningrat ingkang tansah kawula hormati panjenenganipun Al-Mukarom Bapak Kiai Muhammad Sururi
panjenenganipun Al-Mukarom Bapak Kiai Haji Sujari lan ugi panjenenganipun Bapak Kiai Sumarno selaku Imam Masjid wonten ing Dusun Bejaten kang tansah kawula takdimi, kang tansah kawula dereki lan ugi tansah kawula tenggo barokah doa lan ilmunipun. Sesepuh dan mini sepuh kakung Sumarno Putri, tokoh masyarakat, Pak Kadus, Pak RT lan ugi samudayanipun ingkang tansah kawula hormati. Mboten kata lumpen dumateng pengasuh TPG Darussalam Dusun Pejaten ingkang tansah kawula hormati. Sedaya warga masyarakat kakung Sumono Putri wonten ing Dusun Pejaten ingkang tansah kawula hormati. Grup Rebana ingkang saking Tanggulangin ingkang tansah kawula hormati. Alhamdulillah wa syukurillah. Sareng-sareng monggo kula panjenengan sedaya tansah ngunjukaken raos puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene wonten ing dalu punika kula panjenengan sedaya waget kempal manunggal ginanjar wilujeng beten mali alangan satunggal punapa pramila setengah rasa syukur semoga sareng-sareng kita ikraraken kanthi wasan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Selawat sinaran salam mugia tansah kunjuk datang abiyantoro junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya antu-antu syafaat pertolonganipun awit gesang kula panjenengan sedaya wonten ngalam donya wa insyaallah gesang sak mangke wonten ngalam akhirat lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya kagolongaken ewun umat ingkang pikantuk syafaatipun bejang wonten yaumul akhir amin Allahumma amin. Matur suwun sanget udal ingkang dipun parengken dhateng kawula bingah raos manah kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah dhateng sedaya kepanitiaan akhirus sanah wonten ing dalu punika kaleres TPQ Darussalam lan ugi sedaya wali santri wali murid waget ngawontenaken kegiatan wonten ing dalu punika. Niki ndadosaken sedaya warga masyarakat menika waget nyengkuyung kaitan masalah wontenipun kegiatan keagamaan, waget nyengkuyung wontenipun kegiatan ingkang gatosaken sanget kalian kemajengan warga masyarakat. Kala wau kawula sauger sekedhik mireng saking grup Rebana Tanggul Tanggul Angin apa Tanggul Anom? Oh, Tanggul Angin kali Tanggul Anom. Oh, Tanggul Anom desane dusune Tanggul Angin. Napa grup nganu asmane? Oh, leres nggih. Pun ngendikaken sairipun gebangeten temen ger anak turunku. Nah niku dhewe kudu duwe rasa besuke dhewe arak mati. Sedanten warga masyarakat, sedanten menungso niku Pak Kiai nggih ngendikake kabeh do arak mati. Kok lamun besuk kok nono sing ngirimi arak kepriye rasane dhewe teng alam kubur. Nah, niki dados pepenget datang kula panjenengan sedaya monggo. Jadi dalu punika raos bingah manah kawula dadi sedaya warga masyarakat waget nyengkuyung waget ngawontenaken wontenipun kemajengan menggalihaken masalah babakan masalah wontenipun keagamaan amargi sedaya ingkang kula leksanakaken dadi rejeki pati judu niku pancen ginari sing mesti saking Allah Subhanahu wa taala. Nek rejeki menika pancen dadi sanguni kula panjenengan sedaya nggih wonten ngalam donya dumugi sampeke wonten alam akhirat. Nanging ana kalane sing mesti kudu kula panjenengan sedaya makin duwe tinggalang menika tinggalang ingkang sae dhateng sedaya leluhur utawi sedaya generasi penerus kula panjenengan sedaya. Sinten to nggih putra putri kula panjenengan sedaya. Dadi nyuwun kanthi sanget kula ampun wungsal wangsul matur. Kula niku dadake wong tuwa aroko yang ngopo kemawon dalam hal kaitan masalah fisik dalam hal masalah bangunan
niku kok waget nyerah, waget ngeleksanani, waget dipun leksanakaken sarang-sarang, cara basa kasari nggih iso ngleksanake bangunan sing apik, ning kok kiri-kiri menungsone generasi penerusi warga masyarakat niku kok kula mboten nampung seketang sekedik, niku mboten waget menggalihake, kula nggih benjang wonten alam akhirat mesti kemawon enten hisapi. Jadi sami nek kapasitas kula menika kathah sanget, jadi tanggung jawabe kula niku meliputi wong sak kelurahan ora baen-baen. Jadi ning mboten setunggil-setunggil mboten, ning kathah. Kirang langkung Kebangsari niku wonten 3000 langkung kawan atus jiwa penduduk wonten desa Kebangsari. Niko sing kaitang masalah pun ber-KTP. Nek sing tambah sing percil-percil niko nggih enten nek 20000. Dadi kula nduwe tanggung jawab sing ngeten menika donya tekan akhirat mboten baen-baen. Semanten ugi jenengan nggih gadah tanggung jawab kalian putra wayah panjenengan, sak keluarganipun panjenengan. Niki monggo sareng-sareng. Dadi kula nduwe tanggung jawab kalian panjenengan, leh dene kok jenengan meniku rada menceng, rada menggok, yo kula sing dadi wong tuwa duwe kewajiban jalukake ngapura. Pun wong tuwa pundi kemawon sing jenengane mikir kaitan masalah nggon ahli waris utawi nggen masalah wonten lingkungan wontenipun rumah tangga menika mbok bilih sami nggih Pak Jari nggih, dadi padha. Dadi kapasitasi nang keluarga ya mestine menggalihake masalah keluarga, kula nggih semanten ugi menggalihake wong sak kelurahan. Priye carane wong sak kelurahan ki mendo urip rukun tentrem, kaparingan gampang sedaya perkawise, perkawis donya, perkawis akhirat. Niku kula ndonga-ndongake semanten ugi jenengan sedaya nggih menggalihaken kaitan masalah wontenipun keluarganipun panjenengan. Panjenengan monggo sair kala wau dipun angen-angen, dipun nek cara para pinisepuh ki gotak apa otak-atik gathuk napa dos pun digathukake lah. Dadi kiki kira-kira bener apa ora? Nek dhewe niku ngrumangsani wong NU nggih tetep gelem ora gelem kudu mercayani wontenipun sair. Sair punika pancen ding nyipta utawa sing sinaosa menika sak lagu ning mesti kabeh niku ngemu makna. Makna niku nggih mesti arak nemahi wontenipun kematian punika. Pramila nyuwun kanthi sanget besok nalika kula panjenengan sedaya kok pus tinimbalang dene Allah Subhanahu wa taala dhewe wijen duwe tinggalang sing becik. Tinggalang sing becik iki generasi penerus anak turun kula panjenengan sedaya kene iso melu mikirake menggalihake, li menggalihake pripun ya kondo malep bareng-bareng ndongaaken dhateng tiang sepah kula. Tiang sepah kula panjenengan sedaya lan ugi panjenengan menika waget dipun ndongaaken dhateng ahli waris utawi generasi penerus. Amargi niki penting sangat. Dadi ngrumaosi kula panjenengan sedaya menika kok wong NU wis dipun maturaken sarang-sarang digembar-gemborake bareng-bareng. Ayo organisasi sini maju, nggon masalah kepengurusane maju, pemerintahane ya iso mlaku ning kaitan masalah nggon lingkungan, masalah nggon rumah tangga niku bareng-bareng dodi awat-awati dewi-dewi. Pramila sepindah malih kula atas nami pemerintah desa Kebangsari ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah, lan sauger kula ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah semanten ugi lendene dinten kala wingi dinten Jumat sedaya warga masyarakat khususipun warga masyarakat dusun Pejaten waget ngleksanakaken, waget nyengkuyung dalam rangka wontenipun sadranan Jumat pon pun kanti leksanan kanti sae menika awalan ingkang sae menika monggo Pak Kiai Sujari kalian Pak Sururi pun ngendikaken nek agenda-agenda menika nek saged nggih sarang-sarang dipun agendakaken setiap tahun. Kula siap, dalam artian siap menika sarang-sarang kalian kepengurusan NU datang warga masyarakat pri bareng-bareng ana ning kegiatan sing masalah agama menika kula setuju sangat lan nyengkuyung sangat. Amargi napa kula besok nek nang alam akhirat nek kok kula wis ora ana nika kula wis gugur kewajibane. Jadi piye yen tanggung jawabe sampeyan, piye tanggung jawabe kono utawa piye tanggung jawabe dhewe mbiyen kek nalika
diamanati dadi wong tuwa, kula sampun gugur kewajibane. Sing ngaji yo tak pernah ki ora ketung sak kodar ingkang, sing warga masyarakat nek kok pas ge ono kerja bakti, ono kegiatan-kegiatan yo tak gawe padha, peti tanjungan karo dan sak kelurahan tak gawe padha. Nek misale kok dalane alus yo nek iso alus kabeh. Sing siji kok sekirane arek njaluk penjalukan opo nggih sareng-sareng. Dadi kula niku sak dremah. Dadi sak dremah niku yo tok bing bisane iso napa nggih istilahipun menggali mikiraki panjenengan ingkang raosaken, panjenengan ingkang ngleksanakaken wage waget dipun terusaken dhateng putra putri kula panjenengan sedaya. Para rawuh kakung semana putri ingkang tansah kawula hormati ingkang sak terasipun kula atas nami pemerintah Desa Kembangsari lauger ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah dhateng khususipun grup Rebana saking dusun Pejaten. Kaleres dalu punika mboten tampil nggih, Nduk, matur nuwun. Wingi kula di napa nggih, dipun ngripoti jenengan. Dadi wingi kula dereng waget matur dhateng panjenengan sedaya wis ngregengaken, ngrameaken wontenipun kegiatan sadranan Jumat Pon. Mugi-mugi sedaya ngamal kesaenan panjenengan tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para bapak saha ibu ingkang tansah kawula hormati, ingkang terakhir niki gegandengan kirang-kirang langkung setunggal dinten sesuk iki jeh sendiwar sendiwir nek awal kan tentu sih saged utawi tesih angsal. Nek kok dinone Senin insyaallah ya mesti diperenguti kalian tangga tepaling ingkang langosi nglampahi wontenipun wulan siam. Niki dinten Senin menika sampun wonten mlebet wulan siam. Niki kula atas nami pribadi kula lan ugi jajaran pemerintah Desa Kembangsari mbok bilih nalika sareng-sareng Brayan kula piyambak dipun amanati dateng panjenengan selami setunggal tahun. Testu kemawon kathah kalepatanipun, kathah kekiranganipun ingkang kawula sengaja lan boten sengaja lahir dumudening patos kersaha panjenengan sedaya nglumbutaken ngapunten dateng pribadi kawula. Ngeten nggih. Kula pun njaluk ngapura, dadi nek enten lepate kula jenengan sing gedhe ngapurane. Semanten ugi mbok bilih sedaya pelayanan dalam satu tahun menika kirang merahani datang penggali panjenengan sedaya perangkat kula. Dadi nek perangkat berani kok pancen dados napa dadi srayane kula niku kula nggadahi kewajiban njalukaken ngapunten dhateng sedaya warga masyarakat wonten ing Desa Kembangsari. Mekaten ingkang waget kula aturaken kirang langkung pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.